Rina wengi sun memuji mring Gusti kang kawasa jiwa kang ndak rasane hanglabui wong kang citra tresna mung sesisih asta indah ing bebrayan semu Gusti paringono marga cetok luaran dilu kesel Joh, ngatuk kesel cok. Ndak tulis kidung lakonku jejer wanodya kakebak ing lagu adoh ing redap kadunya kasunyatan kebak ing panandang rino pantaran ing dalu kelisian rinu jedroning kalbuku samudana saben dina labuh bebrayan kawan keluarga wis ginare sang yang sapa endah ing bebrayan kang bisa tak renggo tresna mung sasisih asta datan kambuh senadyan pineksa lek dhewe ate ndak poe enake panandang kang dak alami ibarat kaya ibu Dewi Kunti dadi rama dadi ibu enggal purna bebendu uripku Surya laras cok ndak tulis kidung lakonku jejer wanodya kakebak ing lagu adoh ing
bab kadunyan kasunyatan kebak ing panandyan rina pantaraning dalu kelisian rinu jejroning kalbuku samudana saben dina labuh bebrayan lawan keluarga wis kinare sang yang sukma endahing bebrayan kang bisa tak renggo tresna mung sesisih asta datan gambuh senadyan pineksa sik leren yo leren barang karo ngenteni lek tim posne barang kan penak ya Mas lah nggih yo lanjut Mas Anes sing panandang kang alami dadi rama dadi ibu enggal purna bebendu uripku monggo Paman siap Mbak Yuli kapan saja tawa uban wingko mabat gresik rujak singor Surabaya matura sate ayame ketoprak tulung agung nanang bitar tahu kediri goreng lempeng magetan jeruk madiun ya wong ayu sani wonten riki reoke Ponorogo Surya Laras hari sekolah Indonesia tawa uban wingko babat gresik rujak singor Surabaya matura sate ayame ketoprak tulung agung nanan bitar tahu kediri goreng lempeng magetan jeruk madiun ya Mbak Yuli saniki sampun mriki reoke Ponorogo Surya Laras Indonesia tawa uban wingko babat gresik rujak singor Surabaya renggalek tempe kripike ketoprak tulung agung nana bitar tahu kediri goreng lempeng tirisan saiki Pak Kemis goreng Lamongan apel Malang gandrung Banyuwangi HFO Media Indonesia halo Mas Gani lewong katur Mas monggo Mas Gani sing duwe rambut gondrong sumber gedong terenggalek bergoyang Mas Gani
dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu Kinurban Jiwaraga ngundang rasa tumetes sing kalbu lemu yai segara datan bisa luluhke atimu asuwing nggonku ngenteni ku antuk jampi tak gendong kemana-mana dadya kemana-mana tak gendong kesenajan apa tak lakoni sabdo pandita ratu mring sliramu dadya sisianku Gusti pililani desnaku bakal ginaya mukti nanging kaloro-loro ati iki aduh sayang aku cinta padamu ora ngira yen wis kasep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Surya Laras Indonesia HR Pro mana janji dan sumpahmu wingi janji tresno sehidup semati demi cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni mung sawiji sing tansah tak agemi muga tansah lan tlaten angenteni yen mangkono ayo bareng tetungga nyuwun marang Dewa Tresna